lek tanah-tanah dhewe lek penak angin Loh, dibobor. Ngeramban ya Kismin. Kismin ngeramban. Lho lah lapo kok iso kismin. Lah wong ki cara tanahku dhewe sak karepku ta. Oh, mari ki Abah Tohirin tak konuku tanahmu. Lapo lah wong kira tak dol kok lapo tekon tuku. Untung aku biar gak rapi ambek Abah. Lek rapi ambek Abah kan gak duwe apa-apa. Arek kok HL ulu halu. Kon iku lho Ndut. Lah wong Abah iku ndek aku wisan kok teng rabi kon ya mata. Ya apa sih kon iki? Saiki Abah Tohirin yo soge engko warisane dikekno aku. Ero aku kontrakan Ora mungkin Tanah-tanah. kon iku sing nikah siri Ndut. Kon nikah siri Ndut si Andut. pinteran aku masih nikah siri, he? Kon mari dilungkas wong elek wis. Kon ya ditinggal. Ya dipek anak-anake to ngono anake anak dulure. Yo mudar sing penting kabeh kok namaku kabeh aset Ora mungkin. barang tanah-tanah. Lah kon iki lho kudu bojo sae, kudu bojo sing secara ndek negara, Ndut. Mari ki aku kate njaluk rabisah. Apa oh? Ya sak karepmu. Kok saiki ngrumati yo. Wong wis tuwek kayak ini. Wong tak gawe ngrumatiku Tohirin. Emang wonge gelem, Ya gelem ta, nanti saiki ana duwite tak kongkon sapa-sapa iku ngrumati. Poko. Iya, anjane Kaji Tahirin niku luwih dhukur tetuk Abah, derajate nomor 1 sak kedung kandang, aku nomor 3. Itu sak kedung kandang, sak Kota Malang kok sik Sak Kota Malang. kandang iya. Aku nomor 3 kandang, aku nomor 3. Kon iku kon seneng Aku nomor kerjane 1. main fisik kae. Yo, Wis aku apa karo karo ngalam bulldozer. Alah saing ae kok.